omahe Dembei ya? Oh, kulon apa jenenge? Kidul Cakro. Kidul Cakro. Heeh. Cerak ora, Dik? Cerak kok saka cerak. Oh iya. Arahe Arek kidul wae, ngidul. Kidul bablas. 12. Oh iya. Boleh, Dek. Nggih. Mungkin ya, Iko. kleru kok. Hati-hati kok. Tenan ora iki. Sing sekolah yo balik. Aku nunggu mencoba ya. Apa ini sih Pak? Cocok sih. Turun. Suwung paling ngarit urang kok kudoan. Belum. Saya badhe tanglet. Iki apa leres daleme Dembei? Iya, aku. Iki ajeng enten kabar. Le. Sandale. Sandal. Gak dipel. Oh, minta puteng ngapunten. Iki boten napa-napa. Ora apa-apa. Ngono. Gini. Bro. Nggih. Iya, kowe kono. Oh, matur nuwun. Mengkere bagus sih ono bagus. Kene sing sugih meneng wae. Iya. Wonten ulem-ulem Den. Nggih. Kepareng matur dhateng Mas Bei. Bilih kula menika diutus Pak Arjo Dawet 500-an. Iku putrane nomor 3 badhe ngurung mantu. Kula dipun caosaken ulem-ulem. Iki monggo. Iki matengan wong mentah iki. Nggih. Bisa ketoke nggih mateng. Oh iya. Kira-kira nampa sumbangan ora? Nggih kadose nggih napa ya? Waduh. Iya, enggak apa-apa. Nggih. Nggih, gandeng sampun cekap. Kula nyuwun pamit riyin. Ya. Sik. Jadi kok ora? Sekedar. Dut. Woi, Dene Dut. piye? Apa? Kan njaluk udut. Sapa kowe? Ora udut. Dembei njaluk udut. Bagus sih. Nyang wae. Tekanku. Ana ndut. Antare ana mung iki, Mas. Kurang kesel lho ya. Mboten napa-napa pun ditomong mawon. Ya wis. Lek bali tau kok. Kula langsung riyin. Ya. Hati-hati lho ya. Nggih, matur suwun. Yan. Bro. Ngerti? Dembei ra, Dembei wis ora rene. Tak sekarang
Aku petuan terakhir yo kae kok gede kare kudu desa kan terus ora petuan. Lalu apa to? Ora wingi aku maca status nang HP iki kok mumet, lek mumet loro apa mumet ngopo lho. Wah, status Coba delok iki nang HP kowe. Wah, cas. Wah iya masuk angin, ra iso bolking ngono jarene. Kowe lah. Yang Pilih kopi. Yo lumrah awak dhewe urip nang desa Bromo nek ndek pomneh tangga apa meneh kanca. Lamune tiliki wong jeneng wong loro. Ben ngerti kahanane kok ngopo. Ya engko anu wae Kang tak weani karo Cacah. Liyane engko bete bareng-bareng wae niliki. Oh ya oke. Nek aja lali bro sak durung mbayar sik. Iya ora-orane ora dibayar. Biasane nggo tilik. Wah, aku ora tau utang kok. Bojo ora bali-bali. Bojo ora ono kabar. Ora kirim duit. Ora. Arep adul tampil. Pangani bajik. Ora. Diteri sego. Oke kondangan. Ora gede. Nuwun. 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 Sumbangan apa meneh Gusti? Nuwun. Ono, Den, menika kula dipun utus nganu Pak RT. Menika nganu Apa? napa niki? Sandali. Oh, Stapel. nganu Den, menika enten catatan saking Pak RT dene jimpitanipun Den bayi 02 sasi menika. Kuwi tak jarak kuwi. Oh. Lah pripun? Kuwi tak genepi 3 sasi. Oh, nggih. Lah kenging menapa to? Duitku iki gede kabeh. Oh. Ora ono receh. Oh, ngono. Apa delok kuwi? Ah, pun Den, kula nggih pun ngertos kahane. Nggih, kula nggih pun kula nyuwun pamit nggih Den, mangke kula Ya. tak laporan Pak RT. Ya. Nggih. Kapan dedek jaluk duit. Oh, nggih Den. Ya. Aku nek den bayi putra jaran duwe. Kere. Kabel kalau larang Omah ra iki. ayo rumah loro. Aku sepatu itu. Bayi. Bosku. Yo, gue. Enak aku iki. Suara tenang tadi. Waduh. Ngopo Den? Oh, alah, Jan. Wah, Jan. Wah, keperluan bayi lho. Saudara parep ya iki.
Loro iki. Oh, to. Wajar. Ha iki kok bathuke ngopo kok diplaster iki? Wis mlumpluk. Wah, Oke. kok barang. Juk. Wah, loro. Ayo latih to nek loro. Kok jare teke sing kupluk. Lah terus wedhuse barang piye lek ngaret ki lek? Arek dhewe men. Paskanan. Oh. Lah iki ora cacah iki krungu saka status mulai jare wong minggunan iku ora ngetok terus tak tini statusmu kok masuk angin ra iso mbolke-mbolke makane gandeng ade tangga ya tak tini ya to Kanca karo itu budang-budung kok susah seneng dilakoni bareng. Kula matur nuwun. Ya. wah ndang mari ya ya Oh. wis iki le barang wis ya Loro kabeh. Ya wis dan mari ya tang ya. Ya. Iki ada yang di aku lah ngarusi monangkring karo iki untuk pesanan kabel lokah. opek kambil aku Oh, kon dungane kene yo kanca ndang mari apa perlune paling sedurang karo durune ngono ta. Oh, matur nuwun. wis tak nyuwun pamit ya Le ya ya iki nggo tetangga mari sesuk mari Iya. wis ya ya Matur nuwun. Tenang. Tengah mari Dulu ya. ya ya Bayan. Win. Weh, halo. Pak petugas soal iki. Wah, selel kaya ya. Mubeng-mubeng konvoy. Wah, Periksa-periksa. Anu lek, Men. Njaluk wedang lek, Men. sama Pak. Ya sing diskon-diskon ngono nggo Pak petugas ngono. Wah, gampang, Pak. Banyu putih. Gratis, Pak. Ya aja sia-sia banget to Pak petugas banyu putih. Apa lho? Ya. Selain buah. Hari ini aku lagi baik hati, Pak. Ada gratis. Hubung-hubung to kan kono saka di Pak RT. Terus muter kan pidul kono. Nah, ya sekarang istilek dan bayi aku baru dan bayi lo wingi. Dadi iku opo? Dan bayi kering. Tenane. Tenan yakin berarti lek aku ki. Mbok yo cilik wong koncone ngoyan iki. Loro apa ya kuwi? Ayo jare teke bocor apa ya. Wah, ya ta kaya wangun teko rada bocor. Ning anu beneran iki. Nang Pak RT iki ana dokter praktek keliling. Wah, pas kuwi sadar bayi kuwi. Malah iku ket wingi wis praktek wis akeh wong sing domoro. Dokter meyakinkan suntuke gede-gede wae. Wah, Pasti marine berarti dan bayi cetha. Iso kuwi tetep. Sesuk tak gawani nane omahe Oh, tak iku bilang. golek mari ben iso karo wedhuse barang Ya aku wis aku jane wong wis bojone lunga ado. Wonge mung bola-bali nang kene mung sakler, udut sakler lek. Udut sakler lek. Mubet daun jalan sing gratis karo. Ya jane lek. Oh iya, soalnya gudeg ya. Wis ulak ya wis Saya Pak Petugas. Wah, seger tenan. Wah, enak toh. Enak enak. Diskon lek iki. Wah, stroke gratis wae mau saiki lho. Ini masuk gawake. Bener lek. Ya. Dok, sebentar dok. Ya, gimana? Mau ini unek-unek yang mau tak tanya. Dokter berarti sering nyuntik bokong-bokong nggak? Ah, saya punya pengalaman banyak. Tenang saja, semua Bokong ibu-ibu juga. ibu-ibu remaja masih anak bayi pernah saya tusuk semua. Tenang.
besok saya ikut ya dok. Wah, boleh bisa diatur, tinggal kita agilkan. Kalau untuk masalah yang ini kelihatannya saya paham sekali. Udah dari rumahnya udah kelihatan. Dokter menjos. Ya, ya tenang saja, semua bisa. Nyontek lo dok. Nyontek, nusuk, wah semua bisa diatur. Iya pokoknya. Sekarang mana ini Pak Syed? Mana? Dok. Yang mana? Oh ini? Oke. Den Mas Kentus. Bun. Den Mas Kentus. Bun. Den Mas Kentus. Den Mas Kentus. Yo, mlebu. Kok iki loro apa, Lek? Hah? Ngumpet to. Aku yo wingi krungu kabar nang kringan Lek Min dikandani. Kancamu kan terus iki loro. Aku ya terus, wah yo sesuk tak gawake dokter. Aku malah iki tak gawake dokter saka di Pak RT pas praktek. Soale iki Pak dokter, tak nambani kowe. Cepake bokongmu. Tenang mawon. Kok iki loro apa kok mengko cepake bokong kok? Oh, Pak dokter iki lho. Nek mumet niku akare nggih saking pundi-pundi Mas. Tetep sumber iki dicek mangke sumber segala penyakit niku asal saking bokong nggak ada. Cek riyen nggih. Kula cek riyen nggih. Tenang. Wes, kok iki loro apa jane? Tenang, apa iki lho Pak dokter sing nambani. Sakniki kudu kula suntik riyen, mangke langsung ketinggali sumber penyakit nggih. Ora apa-apa. Dosise nggih kula nggih standar nggih. Calek sithik. Aman nggih. Mboten napa-napa. Iki pun standar nggih, standar jeglek nggih. Ah, mboten napa-napa. Kabeh kudu disun. Santai wae. Santai wae, Mas, nggih. Santai, rasa wedi. Tak santai wae, Cok. Santai. Kok Mas santai mawon nggih. Yo, santai. Aku ora loro obate nggih kula pun betul standar. Standar Wah, iki Pak dokter lho. Ame kata sapa iki? Tapi aku ya jan asline wis serti oleh. Iki ceng jebul ya mau loro cuntel. Oh, nek akan nonton bokong jus ya mau. Ora apa-apa lah wis ben-ben wae. Ya wis, dokter. Wah, tak terke bali wae. Wis suwe-suwe nduk.